Niki wow ada tamu yang terhormat juga. Siapa? Dari Madiun ada Kang Mas Sujarwo. Mas Sujarwo. Nih, Kang Mas Sujarwo. Ini bapak saya yang ada di Madiun. Oke. Alhamdulillah. Nggih. Sungkem bekti kula, Bapak. Kang Mas, badhe nyanyi kalih kula nggih. Setunggal lagu mawon. Malah dijak solopel. Saestu niki mboten napa enten pamundutan napa? Nggih. Masa Kang Mas Sujarwo arep njaluk bokong semok. Anu, Nduk. Kesukaane sampean napa? Kula. Nggih, dipersembahkan untuk Kang Mas Jarwo. Sing halus-halus napa sing kasar nggih? Monggo, pokoke sing Sing halus napa sing kasar? Sing halus. Napa? Langgam napa? Ya. Langgam. Khusus untuk Mas Jarwo. Nggih, khusus Sik. kagem Kang Mas Sujarwo riyen. Pun aturaken langgam. Pakurmatan sedulur ingkang saking Madiun ya, Nduk. Nggih. Bangun sehat-sehat selalu Kang Mas Jarwo. Ya. Lang apa to? Hah? Langgam angenteni ae. Nah, langgam ngenteni. Nggih. Nggih. Aku ngenteni tak kamu kaya ngenteni madeni janji matane sasane janji